kencing manis tadi. Ngene apa sing biasa? Joget biasa. Asam urat, asam lambung, kencing manis. Aku kuwi gareng dudu laboratorium. Isine penyakit kok. Aja ngono. Ya sing gagah. Sing gagah. Aja koyo Iya, iya, aja dadi atimu. Saking senenge atiku polahku kaya ngono mau. Oh, nggih. Ya ganti Mas Gareng sing gandrung. Duh, Apa to awakku dhewe? aku ora nyimak mau. Iya.